Yang Kala Ludra Raja Dewa. Andhate narasa bungah ana jroning pengaling ingsun. Yai Durgama Kala. Apa kanthi raharja anggone rasawan ana ngarsane ingsun jajal bagya sak praptanira. Mangke-mangke Kok Prabu. Anggenipun ingkang rayi Durgama Kala sampun wonten ngarsa dalang paduka inggih boten wonten pangaran suci menapa-menapa. Anak jauh sugeng inggih wilujeng. Semanten ugi ingkang rayi matur sembah sunten pangabekti kula mugi-mugi inggih wonten ngarsa dalang paduka. Ratu Negari Timbul Taunan Sang Prabu Kala Durgama. Iya. Hatompo kanthi legawaning penggali. Emban Durgama rungisit. Emban Durgama rungisit. Apa sliramu uga kanthi raharja jajal bagya sak praptanira. Nuwun sewu. Apa Prabu? Anggenipun kula sowan wonten ngarsa dalang paduka inggih boten wonten aral suci menapa-menapa. Pun kejawi sugeng inggih urujeng. Semanten ugi kula nggih ngaturaken sembah sutung pangabekti kula mugi-mugi wonten ngarsa dalang paduka. Iya. Hatompo kanthi legawaning penggali. Tidak penak daya anggenira lelungguhan. Oh inggih. Pangestuaken dawuh sinuwun. Adi Durgama Kala. Apa sliramu wis mangerteni? Suwene wis Madya Candra Tri telu, Madya papat, Madya tengah Candra. Tegese wis 3,5 wulanan. Pun kakang iki wis dadekno darunaning penggali. Pun sewu Kok Prabu. Menapa ingkang andadosaken darunaning penggali panjenengan sumangga panjenengan wedal. Mbok bilih ingkang rayi sageta paring pitedah inggih sageta madhano pamikir panjenengan. Iya. Mangkene lho. Yai sajroning anggonku dulu aku kudu peno tegese ngipi kaya-kaya ketemu sawijining wadon kang endah kaswistianing warni tegese ayune wis ora bisa den ngendikake. Lah iki dina kaya-kaya aku nrimo wangsit Jawa to. Wadon sing tak temono ana sajroning iki yaiku Dewi Nilawati putraning putra panengahing Pandhawa yaiku Sri Arjuna. Oh, dados mekaten. Panjenengan menika nyupena sawijining wadon ingkang pinaringan asma Dewi Nilawati putrinipun satria saking Madukara inggih menika Raden Arjuna. Iya. Menapa panjenengan mangertos wonten pundi papan padunge kang saktira Madukara? Lah iki adi. Iku mau jenenge wis para dewa tegese wis ora dadekno mamang ana jroning adiku. Nanging aku ora mangerteni ana di papan padunungane yaiku Sri Arjuna satriya ana ing kasatriyan Madukara. Nuwun sewu sinuwun.
Durgama Rungsit inggih purun rembug. Iya iya. Kaya ngopo mban Durgama Rungsit. Menawi boten lepat. Anangipun Pandhawa menika si Arjuna papan padunungipun sabentin inggih wonten Ngamarta sinuwun wonten Ngamarta. Nanging kados-kados menika dinten wonten ing kasatran Madukara. Kasatran Madukara menika inggih Gusti kebawan dari Ngamarta. Panjenengan menika wonten kados-kadosipun ndarbeni gegayuhan badhe damsitane kelawan Widadi Milawati. Iya iya. Bener apa kang dadi apa Durgama Rungsit? Iki dina aku bakal ngobati kananing ya iku ni Dewi Nilawati kelawan si Adi Yeupati Durgama Kala. Ayo Adi, iki dina ayo budhang ngobati kananing ni Dewi Nilawati ana ing kasatran Madukara. Durgama Rungsit mangko yen ana asore anggone Gandawala Hangayuda ana asore jurit jenenge ingsun kelawan si Adi Durgama Kala sliramu tak wenehi jejeban ya iku Cidron ya iku Cidron ni Dewi Nilawati ana ing keputren kasatran Madukara. Adi Durgama Kala iki dinae budal menyang kasatran Madukara. Erekno jenenge ingsun. Boten anyarasaken Sang Prabu Kala Durgama ingkang kadherekaken Sang Patih Durgama Kala kelawan Emban Durgama Rungsit ingkang sawet padikananing Ni Dewi Nilawati kasidhekan kinarya gempalan kandha anyarasaken Uja Gati kelawan mangun Wangsa ingkang saweg rupakan wonten ing lebes kuwi kasatriyan Madukara. Lakon Sriwuning Gusti Prabu
tegese penuh kasih sayang. Ya yen ana rumah tangga sing wis duwe bojo, kasih sayange ana pasangan sing karo bojone dhewe iku ora nyeluk emas, ora nyeluk loyang. Itu tegese sayang. Ya mula saka iku warahmah mawaddah warahmah iku tegese kasih lan sayang, saling mengasihi, ya saling menyayangi. Ora kabeh cukup. Ora uga kemanten anyar iki ngono. Kemanten awas kaya awak dhewe iki ya ajipun wis wis yen ana bengkrean pengkap-pengkapan bersemu-bersemu ngantuk jan turu wae. Dhewe dadi kudu tak sono. Kudu gelem ngalah. Kalah tambah arti kalah. Aku belajar kok ngono, belajar. Yo tau bengkrean, yo tau kecutan. Yo dadi wong lanang yo kudu kenalan. Semoga sing wong wadon kuwi wong wadon yo ora apa gelem dikalahi tok. Kudu bisa gedhe syukure. Mula saka iku ana jroning neraka iku akeh wong wadon. Amarga wong wadon iku ora bisa syukur. Ora bisa syukur utamane marang rezekine kantungi. Oleh saiki ya duduk saiki, ora rong iki ya duduk rong iki. Sing penting iku jujur tegese ngomong apa anane, bloko sutra karo bojone. Iku sadurunge ngatur gempa nuntut. Ayo menehi panglipur arupa selawat badar. Nah iki sing mandekani yaiku Mbak Putri supaya gerakane bodho ya sing semangat nyambut gawe bengi ya ayo semangat nyambut gawe esuk ya sing penting antuk rezeki halal tur barokah amin barokah dumateng niki mboten enten sing Mbak Ibu kabeh dumateng berhubung tasik enem nggih kula mbak-mbak monggo mbak-mbak kuwi jumeneng sedaya ngene panglipur ingkang arupi selawat badar mugi-mugi sedaya kemawon dalu menika ingkang estreni ingkang ngrimpi sastra ras mayang wonten ing dusun kawur gamping tari sedaya sedaya benjang wonten ing dinten kiamat pinaringan syafaat saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo kula aturi jumeneng.
panuwun tuh. Ayo sing apa sesuai. Dumateng Bapa Misnan dalah Ibu Suryani sakeluarga kula serombongan sastrawaras ngaturaken panuwun. Ngaturaken panuwun sampun yen timbali dirawuhaken wonten dalemipun panjenengan wayangan dalam rangka pernikahan walimatul urus putra putri panjenengan. Muga Bapa Misnan dan Ibu Suryani tansah pinaringan segala kewarasan panjang yuswa pikantuk rezeki ingkang kathah barokah. Sedherek-sedherekipun swarga ingkang nandhang sumpawa mugi-mugi enggal-enggal nemoni hubungan tegese segera mendapatkan kebahagiaan. Semanten ugi dhateng pinanganten kekalih Mas Iqbal kelawan Mbak Indah Suwarni mugi-mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah ingkang langkung utami segera mendapatkan momongan. Nggih, untuk hanya momongan tegese pinaringan putra ingkang saleh utawi salehah. Nek duwe anak tapi ngatelno ati lah ya gare awak guru nggih. Ya muga-muga duwe anak saleh utawa salehah. Nggih sedaya mawon ingkang tasih ndarbeni gegayuhan cek kepingin duwe anak maneh ya muga-muga garwane yang dan duwe anak sing saleh-salehah sukses-suksesnya melebihi wong tuane. Amin ya rabbal alamin. Ayo aturno abdi pangsami kelawan dhewe anggone mayang iki ya akeh kaliputane. Semanten ugi kula ngaturaken abdi pangapura nggih. Abdi pangaksami. Mbok menawa anggone mayang dalu menika nggih. Nggih, matur nuwun nggih, Mas Robert. Matur nuwun dawuh. Nggih. Robert ati tulis. Matur nuwun dawuh. Mbok menawa wonten produk laduke sarah klirune anggone wayangan kula sebagai dalang, musisi, warangono, wiyoko, operator sen peniti lan liyane kru sastra laras kula nyuwun agunging pangaksami tegese nggih segede pangapurane nggih kabeh-kabeh niku nggih ndarbeni keluputan kabeh-kabeh nggih kadunan lali lan bobot al insanu makhluk kotok wan pira-pira manusa iku panggonane lali lan luput. Mula yen luput, yen salah ya ayo dibenerno, yen lali ayo dielingno. Boten kok kemiter jenenge wong seduluran padha islami. Ayo padha-padha ngelingno yen lali, ayo dibenerno yen salah. Panuwun tuh iki mau awak dhewe karawan dulur tuwa Mas Oo riyin Ki Oo Lintang Tranggono. Ana Ki Oo Gondo Carita kota sing bener. Matur nuwun rawuh Mas Oo. Dinten kapenginane nggih. Piyambakipun wayangan wonten dusun Juglang Singosari. Alhamdulillah lancar jaya. Muga kula lan Mas Oo sami-sami payune sami-sami barokah rezeki. Nek payu sing dene katut, yogane katut, musisine katut, penontone ya katut kabeh. Apa maneh nek cinden iku lan nek krungu tanggale iki sastra laras main mesti ana sing request. Ajak sinden iki, ajak sinden iku ya tak ajak kabeh wis. Semanten ugi ngaturaken jeneng panuwun nggih
sing baweksa alun-alun Mojokerto. Kapan-kapan tak ampiri sampean. Pun mundur tak? Oh derek. Angka 3 Mas Suroso dan kawan-kawan saking prajurit Kulon Mojokerto. Salajengipun Mas sinten iki? Mas Yamin. Mas Yamin dan kawan-kawan saking Munggon Tarik. Salajengipun Mas Supri, Mas Robert, Mas Sukron. Matur nuwun rawuh Bapak Jaswadi, Bapak Sulaiman saking Kalimati Tarik. Matur nuwun rawuh. Semanten ugi Bapak Guru Bambang dan kawan-kawan saking Jombang. Nah, ini Jombang pundi niki? Jombang Diwa. Jombang Diwa ini Abah Wasis. Insyaallah tanggal 6 Ki Wasis Asmoro. Sing gampang niki. Nah niki nggih dalang sing Bola Wentah kula nggih ya. Nah, sing Bola Wentah kula niki Suwoto kaliyan nggih Ki Wasis Asmoro. Ki Suwoto insyaallah pentas tanggal gangsal nggih bulan ini teng Mojowarno dilajengaken Abah Wasis Ki Wasis Asmoro wonten pundi Diwa nggih Pak nggih. Nggih, monggo rawuh sedaya nggih insyaallah kula nggih menika. Nggih. Alamate lengkapé kula lajengaken matur nuwun rawuh Pak Guru Sunaring Bapak Juwadi saking Klandeng Sari Tarik. Tidak ketinggalan Mas Breng. Pak Breng ini insyaallah selalu hadir. Ilmu guni mawon boten kesupen Abasiono ijo nggih. Nah, iki wau eta pintit boten munggah. Dereng. Dengan Pak Hari saking Bangmalang. Matur nuwun rawuh nggih Pak Hari. Abah Komsun saking belahan tengah Mojosari. Aturaken matur sembah nuwun nggih. Kita lajengaken mangke nggih. Kakang niki sing dereng kula sebataken. Monggo kita lajengaken saking Mbak Putri. Diurut mawon. Niku wau request saking Mas Robert. Napa? 2. Oh, Mbak Putri napa? Oke, salah satu. Monggo Mbak Putri. Jangan di sios milih sing pundi Mbak Putri? 2 kursi mawon. Nggih, 2 kursi. 2 kursi nggih. 2 kursi. 1. Nyanyi dia. Jangan partai. Pak Berta. Kemarin. Jangan bawa partai.
ngawur gamping rawa mistreni dulure iki anggone kemanten ugi ngaturaken matur sembah nuwun rombongan saking Lemah Putih daerah Gresik iki kenalan sinten niki mboten purun disebut namanya rahasia hadir tapi rahasia sing penting sekeras aktif ya sinten mawon dipirsani sinten mawon dipareni salajengipun ngaturaken matur sembah nuwun Mas Tony Bapak Kasiadi saking Les Padangan Mojokerto matur nuwun rawuh semanten iki Mas Koko dari Jati Wetan Lengkong terakhir saking Mbak Unaya Mbak Unaya nggih ingkang sadean ronde lan kopi pengajeni Kelenteng Mojokerto nanging iki memantau lewat HP online nggih matur nuwun rawuh sedaya sinten mawon niki rombongan saking Klinter Bocok nggih Mas sinten mawon Jamali nggih kula wau semerap rawuh matur nuwun rombongan sinten kemawon wau nggih kula mboten saged sebutaken nanging matur nuwun sedaya ingkang rawuh dalu menika kula lajengaken nggih monggo dipun paringi panglipur malih saking Mbak Putri kita lajengaken Mbak Sulis nggih monggo Mbak Sulis aturi jeneng menawi mboten wonten ingkang request wonten ah oh nggih napa Mbak Sulis Banyuwangi karo Lestari nggih nanti sing pundi bisik tetangga Iki suara terbanyak sing sinten nggih Banyuwangi napa Lestari suara terbanyak Lestari adik beda tapi niki sing atone niku kata sing niku Banyuwangi niki Lestarine niki nggih napa saking sinten Pak Mas Robert turun nambahi pinten sih niki sindene wong gangsal kok napa niki ya coy sak kersa wis urut sing aku Mas Brek
ombreng. Dumateng sedaya kemawon saderenge kita lajengaken kula nyuwun bantuan Al-Fatihah nggih sedherek mawon kita tujuaken dhateng sedherekipun bapakipun Sohibul Hajat ingkang sampun seda supados saged manggih swarga langgeng. Amin ya rabbal alamin. Wa khususon ila arwahipun Bapak Sution kelawan Bapak Riaman qafarallahu dzunubahum wa qafarallahu amalahum syai'ulillahi laumul Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo Bapak Sution kelawan Pak Riaman nggih dereke kali bapake Sohibul Hajat dipun ngapura sedaya dosa pisane, dipun tampi sedaya amal sae. Amin ya rabbal alamin. Lajengaken urutan ketiga nggih sinten? Mbak Dwi. Mbak Dwi niki wau siang ya. Dereke ibuke Sohibul Hajat, Ibu Sul niku siyen remenane jaran kepang. Terus pakai digobak-gobek teman lho Pak Di, pokoke mboten dadi. Syukur nek sampeyan mudhun oleh saweran ngono lho. Kene iki muga mawon. Niki kula niku eling nek ningali Bu Suliani niku eling ibuke, eling bapake. Siyen niku remanene jaran kepang. Pendukune Kuda Baru Ketapang Kuning. Kudu Jombang, pimpinane Bapak Sadi. Mbok menawa ibuke Yumus niku dereng sari nggih, dereng kondur, tambah bunga atine. Pripun Pak Dewi? Lagu napa sing ditamel dereng kepang ngoten lho. Ora saya saged ta? Nggih, Lewung. napa lewung? Ah, oke, lewung mawon. Nggih. Lewung. Mbak Dewi ini mandap dengan sawer nggih. Lewung. Monggo Mbak Dewi, ini kita mulai perdana lah. Oke, jalan. Jalan bolak-balik iki jalan. Iki jarane, Pak. Ayo, pegonan. Darat pegonan, Pak. Ayo, Pak. Iki buntute ten pundi? Buntute ya. Siap, Pak. Nuwun awe Mas PC nggih. Oke, mari nuwun Mas PC, monggo disiapaken saweran iki.
Matur sembah nuwun. Sampun aku lagi. Nggih. Ayo, Pak Siono. Sing nguasai daerah Belejo. Ya, cocok. Ayo. Siono. Nah, ya no. Ayo. Rembuk. Rembuk. Sakit rindu. Nggih. Rembuk punya. Monggo langsung mawon nggih dipun kinakani. Rembuk punyai.
jenengan boten tepang kula nggih. Oh, kula wong Kembangan. Ning wong embongan ngeten iki, liru mriku-mriku. Madake rindu sing anu sing enak.
gantung nenek gedor Dek anakmu koyok wong gembleng kapan iko bareng iwak judan mabunan karo badan alian ngantuk tawa enake kampung panjene bonek gemblung matur nuwun ya Dek ya wong ayu mari sehat matur nuwun Pak Dalang nggih sampeyan titeni awake wong arek duwe ompong ngene Asmane Bapak. kula Bahno Pamudiono Saking nyimpan. saking tanggane niku lho sing dadah napa YouTuber Oh, nggih nggih. matur nuwun Nggih, sama-sama. Terakhir nggih. Terakhir kula suwun Mbak Putri kali Mbak Anis joget duet sing nyanyi Mbak Dwi. Sing joget duet Mbak Putri kali Mbak Anis sing nyanyi Mbak Dwi. Sampeyan kok dari nyanyi sih. Jaran cok. Sampeyan tak iki wis. Ji. Napa? Sak kejamu taman musik mawon sing joget niku Mbak Anis kali Mbak Putri. Monggo. Putri kali Mbak Anis. Denok Mas. Napa Oke, Mbak Putri? cuma tangga. Mboten. Oh, iki alhamdulillah. Tenang ae, tak tolekno ta. Jen niki Anis kali Mbak Putri monggo dipun sampaikan. Napa Mbak Dwi? Denok. Deno. Beno. Satrolan iki lho
Terakhir nih, Rikis. Spesial kata situ nih ke bawah. Ayo, turun mari. Jangan tuh siaran. Sabar tanah. Cinta nih kan. Barang-barang sastra.
Muga-muga sing diterima iki lamaran saka putrane Kanjeng Rama yaiku Prabu Baladewa. Muga-muga Bathara